Nggone lafat-lafat maknawi. Ya terus ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat iku ya hakikat. Nah, misalnya urip iku ya ambekan. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kita takoki misalnya takrife mati ku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus salah mati ku. Nek cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama, niku rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qolir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini. Nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoke latihan goblok sih, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoke latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sampean tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jari Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik, aku muji pangeran. Nak kelakuan elek, wong aku wis parak pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blegem terusno ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa? Sepuro. Lah sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang napa? Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nek cara mriki sing diwacana kulhu ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa le? Enggak cara mriki lho. Bida nek cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida.
Bidah itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bidah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing lihat kerawu is. Mula bolak-balik diundang rata teko, perkara niku wis ketok ora meyakinkan kerawuk sih. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi apa enggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa. Terus macam-macam. Sing ra ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'alah ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibnya sholat 50 ya Nabi Ibrahim ya manduk-manduk ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu wis dipikir jadi tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen dan itu melecehkan kita apa sholat 50 umatku yang bener ya ora kuat umat seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat ya. Cara aku jadi Nabi Muhammad itu nabi yang meskipun Abdulul Khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah beda umatku tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh karena punya akhlaknya. Terus Nabi kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat tem. Seakan-akan kan karena umat dia agak kuat, selainnya pasti lebih enggak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya tadi di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau kita nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok, jokon terus. Lo itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lo ya. Tarawih kan wis piro? 33 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang, 13 itu tahajudnya 12, witire sito, utawa tahajudnya 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang, 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 gas kayak 20 sik. 20 ambek 13 berarti. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko nek sing serodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar lho. Wis nglangkai 50 sembrono Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik dene ora mboten kok terus gak trimo guys meneng ae no? Itu namanya sentimen. Ya boleh nabi sentimen boleh, nabi juga manusia boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya, berarti kan pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa aku nangis, Nabi Muhammad semedun bisa nangis. Aku ya pangeran mayubki kaya Musa, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya, yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati.
Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak aku yang wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khiddata, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang putih. Kalau nantrang iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi carane Palestina bukan Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin coba. Enggak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir. Wis pol gedhe niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat umi piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'minalaka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi, ora levelnya jalur roh pangeran itu. Terus akhirnya sambar bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nak jenengan mate ini terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno mbek pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baru kayak sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sofa awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu aja nut. Ngono terus kemuni sofa awal gak sunat. Daire Gus Ba sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Ngene kalau nak salat kok guri ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi ya ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok mau ngaji. Afdol paling soft paling apik soft awal, terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna
bima fa'alas sufaha minna atuhliku notong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman gitu yang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 45, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudone. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan kan 50. Mari Mustofa iso matematika beta takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku jek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudone pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Ada 5 sudah meneh kan? Enteh. Lah iku sing kula lah usul iku betul-betul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinani mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad kabeh donga Rabbana ighfirli wa liwalidayya saat teruse walil mukminin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamari dikai rokok, mergo zaman ning donya seneng rokok. Raya rokok wis kahaleng cung wis dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih ke atas sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek agar duit hilang jare wis dijuk bae lan iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, itu disebut kulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr, fisik. Lah carane memahami piye Gus? Ya gampang, riwayahe yo paham, nek riwayah paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Momennya sesuk bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati.
Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya ora penting. Asal jek sekolah ya ora masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan ndak masalah. Sesuatu yang nggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ono syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki. Apa cerita? Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti. Diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho kandhane wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minas sajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna anka khita'aka tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu ndak usah kesusu pinter sekarang. Tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas la tarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas la tarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek dhuwit akeh, maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mek pangeran. Kewangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta, mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San iki dhuwit kena masjid aja. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora oleh dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno lho, jero-jerono, senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim kan gawe viral sing ra bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ku ya eling pangeran iku. Mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Iku fakasafna angka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi. Dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha intas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak jadi kayak gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan sikit maya iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku sok ben zaman isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal dahim. Kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang sok men dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, tak latih. Soal kula mulang jan wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kok pengen dunia terbalik tapi. Dadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki wis goblok. Sok ben yo pinter. Sampeyan kowe lah yo pinter banget sampeyan. Jajal saiki sampeyan pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa 1 kuras.
Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku ya ape disafaati bae sing gendho-gendho ngono iku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Dadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga fadhile pangeran ora amal-amalan wis. Nah sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati, hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasu niyamun manusia iku turu la wa idza matu. Nah is mati lagi in tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi penjabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka nguasai dunia ya musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ingat, tapi pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nak ning akhirat ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwani neraka sap itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting ku maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku. Tahu sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Nah, tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iku mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud itu penting, apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tahfrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, dhuwit penting. Lha wong fasik ora ya roh. Lha apa kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe sakeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono wae kowe. Tapi bobor ora roh. Mergo nek roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti seneng kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Ya aku mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain godik pisan. Terus ngomong duitku penting. Keliru sing darah dhuwit ora penting. Sing bantah wong am ya sapa? Wong ora kabeh nak dhuwit ku. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah nggo hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat ora salam templek malah lara. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kula namung elingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jeng ben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jeng ben nak wis mati. Fakasafna angka ghitoaka fabasarukal yauma hati. Mulane kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis ndekne metu ngamuk.
murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloknya ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari, nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi, itu ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal rapopo. Nak ra dianggap kaya ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqaka fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqaka fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati ya ana ilmune. Sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kaya kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbok jare, kok mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati, anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener wong ulama iku ana bajingan begundal mati. Saya ge mayit niki wonge meneng kabeh. Saya ge meneng kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng dong ngomong saya apa nih jari kiai ini? Yo saya. Baru kayak mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nak dekne jauh urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngrang. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek kemarin wong alim-alim nek mati fase kelas saya nggih. Nggih, nek ana ilmune. Mergo mati iku rohatan mingkuli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap sajalah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sampean ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean bae aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah mbok ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Ojo kok terus, pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon ku haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubra karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Itu masyhur, ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane, makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah gitu, Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram terus 1 Rejab. Mulane kula mulai wingi Dzul Qa'dah aku panik ngamal napa mawon terus kula lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus semuanya macam-macam lah. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kula tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos? Cangkemmu pangeran jeduwe jaran. Ambek apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engko wong iku nak wiridan ngene, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya.
kalau engkau mau ini bilang nanti saya siap tidak wiridan. Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang mboten ngoten. Tapi pangeran makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya falu apa mayasa. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai la yusalu amma yafalu wa hum napa yusalun. Allah nggak akan ditanya tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu napa mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kowe tok ilmal yakin, pas kowe wayahe roh mlebu. Menauzubillah napa min dzalik. Makanya kepingine Kanjeng Nabi kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudrat Allah ya saiki. Nah, carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min ayati. Ayate Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe turu ya ayate Allah. Lho turu ya angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia, kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja wis ah. Pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan, saiki turu. Iso ta ora? Ora iso. Turu makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe akmalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rodok kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, mbok ditawak-tawakno mbok piye? Walhasil dirabi mek Zamakhsyari. Ini rodok jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bar Zamakhsyari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora rene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den, dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ora iso barang. Terus dene masyaallah tobat. Lane bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah wong Zamakhsyari dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik. Kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan Mus. Narapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting nek ngajak apik to ya. Nek ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain go iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget Allah mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunnal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat ya muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in
qadir. Engko hakikate donya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya molak-malik. Ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasuru kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut bareng. Kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak kan ndak mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh muk sak ayat ngene ku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh sak ayat kan saking usule Kanjeng wis kowe ora ngarah nglakoni giebet wis kewebet menteng khatam wis padha wae hasile kabrak ngono. Paham ya, dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayatihi niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning donya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latarabunal jahim, pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mohon kula terusno nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit ya tesih bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbono sakane mbok ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana tapi nganggo sistem antariksa luar mbok kono lah pokoke sementing ora kena didel delok sumaida ta amang kono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan klan sak panggilan minal ardi saking bumi biayan fuha gambare anton niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala trompet pokoke apa piye iku namane apa trompet nak trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono oh sangkakala semprong semprong ya ora seru kan trompet. Kula nate maca kitab Sarah Ikhya niku kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kula nate maca ngeten logikane. Karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara sayha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau itu beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup kayak kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya godong ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa, tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip.
Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa terus wedi tanggal barang kan repot ngono ngono dadi. Ya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulange terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa wong ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Bodho ae. Jadi ono ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu, memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara ini. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa sangkakala bi ayam fuka gambar menton yop sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko temetu sira kabeh minha saking kubur bidak watin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi ku setengah saking ayate Allah taala wong sak donya jumlahe miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala mumpun roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran atuk ngaji saiki timbang sampean ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan go kenangan ijek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampeyan nak disiksa, pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat sakniki nak rom wis ben sertifikat pangeran nggih rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten kiye sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nak sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ana sing Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane liyane Allah kagungane Allah cek Allah sebagai malik cek Allah sebagai khalik cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala kulun te kabeh lagu maring Allah konituna iku nurut kabeh mutiuna tekse nurut kabeh lan iki nganggo ilmu hakikat nak cara Allah wong kafir ya nurut tapi nurute ora cara syariat buktine ora kepen tuwek ya tuwek ora kepen mati ya mati. Mulane Allah ngendikan kullul lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati ta ora? Mboten, nyatane mati. Akhire nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kullul lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut orang kepen mati, ya mati. Orang kepen kena musibah, ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa qulul lahu qanitun. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku. Cek nurut api-apian, cek nurut tak paksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Wa wa ta'ala wa ala dzat yabda'u kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko nibalane sapa wa ta'ala ing al khalqa ba'da halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa wa ta'iadah wa wa ta'iadatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine wong zaman kowe ra ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadzori kalau ningali ilama maring perkara ing dalem mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai saking saktemene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minibtidaihi tinimbang ngawiti syai. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan indawa munggu Allah taala iku sawaun iku padha fis suhulati ing dalam gampang.
Allah gawe langit bumi sing urung ana iku ya nganggo lafat kun ya bar, nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah, menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Maknane napa? Bin nadzar ilama indal tobin min annai adatasai ashalu minib didai walahulan iku kagungane Allah sarasan al-mathalu utawi sifat al-a'la ingkang luhur fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah ngene wis pokoke roh mulai saiki ke fa'lam annahu la ilaha illallah pokoke kudu roh tenan mulai saniki wa wa ta Allah al azizu zat sing menangan fi mulkihi ing dalem kerajaan Allah al hakimu zat sing bijak fi khalqihi ing dalem penciptaan Allah subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa